Le, kayak aku mau neng pasari ketemu Mbak Rukayah toh. Bu Rukayah putrane Suwargi Mbak Yai. Iya. Malah aku diwenehi nomor telepon. Jare nek enek apa-apa kon ngabari. Kang, telepon. Pak Yusuf. Loh, iya Pak. Nek longgar kowe dolan omahku ndi? Oh, enten apa to Pak? Pokoke rene sik wae. Oke. Kira dimengke nggih. Padha natepono ki kabeh perintahing sarak terusno lair batine sholat limang wektu uga tan kena tininggalo yen tininggal dadi gabuk yen misih demening praja Asyalale. oh gat-gati wae ndang asulule nak kepruk ember lho kowe kok Iki wau ngrampungi gawean kemarian Pak. Pakane pitik. Oh, Enten apa to Pak? apa sisan muni Pak Kliwon wae ndi? Jenengan mau dawuhi kula mriki Pak. Iya. Kayak gini, kopine diombe sik, ki ayo ki ngene Pak Kliwon. Jane enten apa to Pak? Ayo diombe sik. Terus ngeten Pak, kula niku duwe rencana ajeng ngekoli Mbah Yai. Kula suwun kanthi sanget panjenengan niku nggih urun rembug babagan acaranipun. Oh. Lah rencanane jenengan terus pundi, Pak? Nggih, sore yasinan terus bablas dalem niku ngenekke pengajian. Lah kula kepasaran apa niki? Nah, tugasmu kowe nglumpukke kabeh murite Mbah Yai. Neng kula mboten hafal kabeh niku, Pak. Ya mengko take catetane to ndi. Pakune lak sing seangkatan kuwi lak apal to. Oh, nek seangkatan kula men kula hafal. Seangkatan kula niku meng wong 7 kok. Jane niku kula keberatan lho, Pak. Nek mung dijaluki urun panemu. Kula nggih, Pak RT. Kula niku kok rasane kurang marem nek mung didhawuhi ngurusi undangan. Sik. Pripun to, Pak? Itu ndi? Awake dhewe niku rak padha-padha oleh dadi murite Mbah Yai to, Pak. Nggih. Kula niku rak nggih murid Mbah Yai. Ngeten. Umpami acara niki dilakoni bareng ngoten pripun? Ning niku nek jenengan mboten keberatan lho nggih. Ning nek karepe jenengan pancen kepengin ngekoli piyambakan atas nama jenengan dhewe nggih monggo. Nek kula niku justru malah manut nek kersane jenengan ngoten. Rekane kula niku wis duwe kepinginan suwe nglumpukke sing wis tau dadi murid Mbah Yai njur nganakake haul bersama.
Ning kabeh muridé Mbah Yai niku sami kersa kok, Pak. Nak dijak bareng-bareng. Sing adoh diawe, Sing cedhak digandeng. Sing wis raket dirangkul. Sing adoh diawe, sing cedhak digandeng, sing raket dirangkul. kula kok dadi kelingan Mbah Yai nggih, Bu. Lah iya. Wis pirang tahun Mbah Yai ora enek ya, Kang. Nggih pun suwe to, Bu. Kira-kira 20 tahun nggih pun punjul. Kula niku malah dadi kelingan nek pas di pulang teng langgar niku lho. Kayak kula niku paling nakal dhewe, nek diajari ngaji yo ora tau gatekke. Bareng tuwa kok kula gelo nggih, Bu. Ki wis suwi lho Kang aku ora nyekar Mbah Yai. Nggih kapan ngoten nyekar kok? Nek kemis bareng asar ngono piye, Kang? Sing adoh diawe, sing cedhak digandeng, sing raket dirangkul. Kula jenengan Bu Siti, Mbah Kardi, Mbak Rukayah, Bandi, Sidul, Bokang. Terus apa nata di sini angkatan kuwi? Anu, Kabul, Supri. lah nek Supri ki posisine neng ndi to? Supri ten Monogiri ngene bojone. Kula enten kontake kok. Ya ku ndang dikabari. Soalnya perlune kan ben iso dicari bukan sik ngono lho. Nggih mengke segera kula kabarane. Lah nek Mbak Rukayah putrane Mbah Yai kae enak sing ngerti posisine apa ora? Oh nggih, kula enten kontake nggih. Napa ngeten mawon? Awake dhewe sowan mriko riyin. Silaturahmi kalian ngrembug perkara haule Mbah Yai niku wau. Nuwun. Ya ora apa-apa. Ning ya tetep dikabari sik. Bos rusuk iki. Ah, njing napa sekecane? Nek sesuk sore ngono piye? Mas, sesuk sore sampean longgar kan? Longgari piye? Melu ini buru kaya yo. Buru kaya niku putrane Mbah Yai, Om. Iya. Acara apa nanti? Yo silaturahmi karo kanca-kanca sing biyen tau dadi murid Mbah Yai. Oh, berarti wong akeh. Yo karo sisan rembugan perkara arep gawe haule Mbah Yai. Ya wis, apa dhisik ya Mas ya? Ya, Indra. hati-hati. Om. Lho, Bu, niki enten woro-woro lho. Woro-woro apa? Sesuk sore bareng asar diajak silaturahmi ning daleme Buru Kaya untuk semua murid-murid Mbah Yai. Wah, berarti aku bareng no, Kang. Bener iki to omahe. Terus apa? Monggo, Dek Yusuf. Weh, assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Ayo mlebu kene. Sik tak ngenteni liyane sik ya. Rak yo padha sehat to, Mbak. Yo, alhamdulillah. Sorry lho yo. Omahe rumput. Malah kleresan, Bu.
Mengke nek panggonane longgar, Sidul niku ndak malah leyeh-leyeh turu. Oh, Kang, napa nyeleh tangan? Coba silaturahmi. Aku karo sedulur-sedulur iki duweni rencana, Mbak. Jadi aku karo sedulur-sedulur iki kepengin nganake haul swargi Mbah Yai. Mulai iki aku kepengin izin karo sampeyan ngono lho. Ha mbok ayo to. Aku ki yo kepikiran wis suwe. Kepengin nyenekke haule bapak. Lah ning yo gur mandeg ning angen-angen. Kejaba haul acara iki aku kepengin nglumpukke sing wis tau dadi murid Mbah Yai, sing wis tau dipinterke karo Mbah Yai ngono lho, Mbak. Nah, itu masuk banget itu. Reuni. Matur nuwun banget. Dulur-dulur iso tindak mrene. Masalah haule bapak. Aku minangka keluarga ora mau ngizinke ning yo sak kuatku aku bakal nyengkuyung. Ya muga-muga silaturahmi iki tetep terjaga ya, Mbak. Pondok balik to, Bu, tamune. Wis. Lah kowe piye to? Kok malah ra melu nemoni? Dan kenal. Ayo kenalan to yo. Kabeh ki mau kae murite ngaji mbahmu. Sebagian kancane swargi bapakmu. Niku do ajeng damel acara ngoten niku to. Iya, arep ngenekke haule mbahmu. Bu nggih melu. Yo melu to. Lah kae mau dorene ki arep njaluk izin. Ora ngijini. Apa to, Sal? Kula pun krungu kabeh lek do rembukan iki wau. Intine kula ora setuju. Masalah iki apa? Lah simbah niku leluhur kula kok. Mengke kula dikira mboten saged ndongake simbah kula, leluhur kula. Kowe iki mudeng haul ora to jane? Haul ki ora mung ndongake wong sing wis ora ana. Ning yo ngenang kebecikane almarhum. Lah wong niku ora do duwe leluhur dhewe sing dikenang kok dadak ndongake mengenang leluhure wong liya. Anane do mengenang kebecikane mbahmu, merga wong-wong kae ki mengagumi mbahmu. Alah, wong-wong lamis. Ra urung niku mung ameh golek donatur. Pokoke kula ora setuju. Kok ndak dadi liling? Enten apa to, Pak? Ora apa-apa. Nih pakane. Nih deloken kutuk-kutuk kuwi. Nunggal babon, nunggal petarangan ning sipate beda-beda. Kuwi deloken ana sing nakali tunggale barang. Karo dulur kok ora rukun tek, pitik. Nadyan tunggal babon, tunggal petarangan ning sipate beda. Ana sing nakal, ana sing ora. Semono uga watake menungso. Pun
dipikir abot. Nek sampean pekiwo, kula sing ngomong. Haule ora sida. Ora sah haul-haulan. Ibu kisih durung ngerti. Rugimu jane apa to? Nek wong-wong kae ngenekke haul kanggo swargi simbahmu. Jane untunge nggih wong-wong niku nggih napa? Kok dadak ngadake haul dienggo simbah niku? Ra urung lak nggih mau ngameh golek rai to. Nek boten nggih kaya sing tak kandhake wau. Jenenge simbah niku mung ameh dienggo golek donatur. Sampeyan niku kudune peka lho, Bu. Wong-wong niku mung ameh manfaatke jenenge simbah. Sesuk kuwi lak dinane Minggu. Misale sesuk kuwi awake dhewe kumpul terus rembukan dinggo acara haule Mbah Yai ngono piye? Nek bar jam 09.00 ngoten pripun, Pak? Sesuk-esuk niku kula tugas riyine, Pak. Ora apa-apa. Rada awan ki ora apa-apa. Lah wong kabeh do longgar kabeh wae lho. Laran acara to, Bul? Mboten. Anu Pak, lan apa pun positif to. Apane? Nggih, acara haule Mbah Yai niku lho. Piye to kowe? Ya kenapa positif to? Wong kowe yo melu ngene Mbak Rokayah lho. Kena Mbak Rokayah yo wis ACC barang kok. Oh, nggih pun. Kula tuturi mawon. Dadi ki engko acarane haule Mbah Yai kuwi sing nyengkuyung kuwi kabeh murid Mbah Yai. Jadi niku wajib urunan ngoten, Pak. Sing jenenge urunan kuwi ora kudu bondo, Bul. Ora kudu urun duit. Iso uga kudu pemikiran, kudu tenaga. Mulane sesuk kuwi dirembuk pisan wae. Oh, nggih. Pun. Ibu wonten mboten, Mas? Ora ana. Kula semelang nek konangan iki. Alah ora ana. Ibu ki yen yamene iki mesti lunga ning masjid. Tenang to. Kula ajeng laporan, Mas. Yen sesuk wong-wong ngeyel niku ajeng anake kumpulan ngrembug gaule Mbah Yai. Kaya ngono kuwi rasa mbok laporke aku. Laporan yen aku ki wis metu hasile kaya piye, Lek? Lek kula laporan niku ajeng nyuwun petunjuk kok. Sesuk pas rapat niku. Sikap kula niku kudu pripun? Ngikut arus, nglawan arus, napa mbudheke etok ora mudeng. Ojo melu arus. Dadi kudu nglawan arus. Aning sing halus. Ojo frontal. Tugasnya sampean iku, Lek. Barang sing wis kompak. Bakoh. Ya. Dadi pecah. Nggih, Paham to? kula pun paham niku. Ya pun, kula tak pamit riyen. Sakonangan ibu. Lek. Sampean nek meh ketemu. Telepon sik. Oh, ya. Beres. Zamane saya maju, ngilmu saya ngrembaka. Mongko ngilmu sing tak wulangke ning bocah-bocah kae mung ilmu dasar. Durung cukup kanggo sangu serawung ing tengah ombyaking jaman. Lah kersane bapak niku pripun to, Pak? Besok yen bapak wis ora ana, bocah-bocah kae kudu tok warai piye carane berorganisasi. Serawung karo organisasi kuwi padha karo serawung karo masa depan. Sing sapa serawung karo masa depan
bakal bisa jawab jaman. Nulis buku tentang Simbah. Agak Simbah niku sinten to, Bu? Amung kiai kampung lho dadak dibukoke. Kejaba nek Simbah niku ulama besar, Habib utawa Syekh. Amung kiai kampung niku menarike napa? Mbok timbang mikir nulis ngeten iki mending mikir piye sesuk awake dhewe iso bayar kontrakan. Aja duwe pikiran yen berorganisasi kuwi angel. Padha karo prinsipe ing sesarawungan. Sing adoh diawe, sing cedhak digandeng, sing raket Dirangkul gen ra ucul.